Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan ta aku wis urip ana ing alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku aes kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap plempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aku urung tau mangan siji wae urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Gong pikir wis kowe meneng iki skriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Niwang Sukmana mangadili nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jaman. Wilujeng parawuhipun. Legek-ugek sadulita mel. Bagong slamet tekane bapakmu nering sambikala. Pudya pangastawaku wae tampanana. Dole kula pundhe nggo jimat ndayanana ing kasantosan pangestunipun bapak amawahana kabagyaning gesang kula nggih Pak. Iya. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Wis ora kurang kepenak suwane bapak. Ana ing pring apus kene, Bagong. Aku seneng. Karepku kowe saben dina ya nganggo tata krama kaya ngono kuwi. Ora pendak-pendak karo bapakne kok kurang ajar. Ngundang bapak iki mujudake suwijining kanugrahan tumraping wong tuwa. Iki pendak-pendak ngundang wong tuwa akeh wong barang ya Semar Semir. Nyun ngapunten nggih Pak sedaya karepatan kula. Iya ora dadi apa. Wong ki apik-apike wong ki nek gelem ngakoni luput kuwi wis becik-becike menungsa. Pangestunipun Bapak mugi-mugi kula tansah sae, Pak. Iya. Kamas Nala Gareng wilujeng rawuhipun Kamas. Waduh. Biasane nyeluk aku ki Tekle upawa Bejing ngono kok saiki kok Kang Mas. Slamet tekaku le. Pamujiku tampanana ya, Gong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Dipun sekecakaken nggih, Kang Mas. Iya wis ora kurang kepenak. Kang Mas Petro, bekti kula nggih, Kang Mas. Iya tak tampa cah bagus. Pangestune masmu wae tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Bagong, dalem, Mbak. Aku kaget kok ora kaya adat sabene. Kowe iki pendak-pendak duwe pepinginan mesti sowan ning Karang Kadempel. Ning kok ora kaya dina iki. Kowe kok nyebar undangan. Bapakmu tok paringi undangan, kaget aku. Undangan kok nyilih undangan kampung. Mongko mbok nggo perlumu dhewe iki eneng apa? Kowe arep ngopo? Kowe arep kepiye? Bapakmu tuturana, Bagong. Nek pancen kowe duwe gegayuhan, saora-orane wong tuwa ki mesti mbantu. Saora-orane wong tuwa ki mesti melu uyung-uyung anyeng kuyung. Iki eneng apa? Lah kok dadi kawula sak pring apus mbok lumpukke? Kabeh padha andher ning sak jabaning pendopo padukuhan iki. Sirmu piye? Karepmu apa? Nika malah wonten sing pun lunga kawulane, Pak. Ya wis ben ora apa-apa, mbok menawa ora sarujuk karo penemumu. Nggih. Ingkang sepisan kula ngaturaken panganuan napa jenenge atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngersanipun Bapak Semar, Kamas Gareng, Kamas Petro ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing sudung kula, Pak. Iya. Pripun, Pak? Wonten undhakane ta omah kula? Ya syukur. Tegese leh kuwakon kowe nyelengi kuwi wis tok lakoni. Ora nyono lah kok saiki kowe duwe pendopo. Nggih, Pak. Pangestunipun niki le ipil-ipil. Iya, syukur Bagong, syukur. Ndungkap
adicara ingkang angka kalih inggih menika estunipun wonten wigatos kula ngaturi rawuhipun Bapak wonten ing anu pundi menika pring ngapus padukuhan kula sepisan kula kepengin Bapak menika prisa omah kula merga Bapak niku arang-arang tekan nggen kula sing ditekani mung omahe Gareng karo omahe Petruk nek kon rawuh teng nggen kula niku sok males merga akeh kewajiban mula dina iki tak selake tekan kene iki jane karepmu apa sirmu piye niku jane bener Pak kula tak rasa basa ya Pak angel banget ya sak karepmu iki jane pancen bener Pak Bapak tak aturi rawuh mrene iki aku arep ngaturake gegembolaning rasaku kok kaya wigati temen iki Bagong kok ngaturke gegembolaning atimu ki wigatine apa? Nang Bapak ampun kaget. Ora arep kaget. Engko ndak malah jantunge kumat. Iya, wis gage matura. Semono uga kowe ya, Reng. Waduh, kamase wis ilang, Tru. Ming sedhela, ya ora apa-apa. Oh iya ya, Tru. Coba piye arep ngopo? Sadurunge aku ngandhakake apa wigatine to, Pak? Bapak tak suwun sing kepenak lenggah ya. Iya wis ora kepenak. Gareng ya tak suwun sing kepenak, Petro ya tak suwun sing kepenak. Pokoke digawe lomba penggalihe. Iya. Nek perlu rada maju, Pak. Soalnya aku ngerti nek bapak wis rada budheg. Mula nek nganti aku omong oke-oke wis kebacut omong bapak ora iso nampa omong aku kan percuma, Pak. Iya. Rada maju ra apa-apa, lincake digeret. Iya. Matur nuwun, Bagong, matur nuwun. Heeh. Mengko nek aku omong, nek ana nom-noman sing padha ngaturi unjukan daharane ngarepe bapak monggo diselenggarake kanthi sak merdekaning penggalih ya, Pak. Iya. Apa kowe iki ndapuk sinoman barang? Welo. Padake cah tipis. Piyai semene ya sugo kabeh, Pak. Iya. Lah kok urung metu-metu, urung tuku. Oh, urung tukuke kok domongke ora. Sabar. Wong sabar iki jembar penggalihe. Iki ngene ya, Pak. Aku kuwi duwe niat, Pak. Duwe niat apa? Aku kira dadi pengareping kampung. Saora-orane arep anakmu kaya ngene iki anakmu ki dukuh. Heeh. Lah iki jane aku ora wis rampung le dadi dukuh, mergo aku wis nyeleke pakaryanku iki. Aku ki wis tuwa, sing enom-enom ki wis isih luwih pinter, iso tumangkar pikire, iso luwih dadi jalaran pedukuhan Pringapus iki maju. Iya. Wong ki nek wis ngrumangsani ora iso mikir, awake wis kendho, ragane wis nglokro. Kuwi ora usah dadak kudu tetep budidaya. Ning diselehke luwih apik. Mengko sing enom-enom sing bakal ganti kuwi malah luwih prayoga. Ha ning kocapa ternyata wong kene ya ora ana sing gelem genteni aku, Pak. Mula aku didaulat tetep dadi dukuh meneh periode 2019 nganti 2224, Pak. Suwe men. Ha iya karang dukuh ki suwe. Iya ora apa. Bareng ngono aku terus duwe ide. Gandeng kawula sak pedukuhan Pringapus ki pancen setuju aku dadi dukuh. Tur to nek aku dadi dukuh ki wis ora ana kerusak, ora ana keramaian, ora ana regejegan, kabeh padha sayuk rukun manunggal tetunggalan. Apa sing tak dawuhke iki mesti do dileksanani. Ayo, Cok, ayo Mas, ayo Dik, pendak seminggu ayo padha resik-resik. Saluran kali do diresiki kabeh. Mula bapak mesti nggumun. Mlebu dusunku kene iki rak ketok resik to, Pak. Wadah uwohe kabeh tak padha, tak cet. Ora ana wong wani mbuang plastik sembarangan ora ana. Merga nang pedukuhan Pringapus kene iki nek nganti mbuang sampah sak penake dhewe mesti entuk hukuman. Didenda karo masyarakat. Wis dadi pasurjar apa, Pak?
Alon-alon. Kalang cangkeme kekambane. Pasar rujukane kawula. Iya. Kali-kali ya resik. Aku liwat kali sing arep mlebu nang kene mau lah kok dadi saiki bening. Uwuh-uwuh do diresiki. Ngono. Ora entuk buang uwuh sembarangan. Kudu nang nggone. Lah, uwuh-uwuh mau dimanfaatke karo para kawulaku. Kuwi didadekke pupuk. Uga ana sing didadekke srana iso dadi wujud geni sing iso nggo godhog wedang. Weh. Lah kok malah mletik. Pikiranmu malah tekan semono. Sing mikir dudu aku mung melaksanakan. Sing mikir ya para-para nom-noman sing pancen pinter-pinter. Pendidikane dhuwur-dhuwur kuwi tak salurke tak sampaikan ke masyarakat saiki wis dadi sing kepenak. Iya. Kaline resik to, Pak? Mula aku nggone kena tulisane pinggir kali kae saiki wis do ngerti karo kahanan lingkungan sing kudu resik. Kawulaku ora ana sing padha BAB nang kali iki wis ora ana, Pak. Syukur. Merga kaya ngono ku ya marai reget. Kudu duwe papan pambuangan sing apik sing becik. Betul. Syukur dole. Saploke aku sak keluarga ora BAB nang kali, kaline resik, Pak. Wah, ya mendheke sak keluarga kok. Mula kok ya. Iki kawulaku ki do njaluk apa? Njaluk supaya Karang Pradusunan Pringapus kene iki supaya luwih terkenal, supaya luwih apik, supaya luwih becik. Mula tak canangke dadi dusun budaya. Waduh. Siji dadi dusun budaya, loro dadi dusun wisata. Kudu duwe papan wisata sing apik, sing becik. Pereng kidul desa ae. Kae wis dibangun karo para nom-noman. Saiki iso dienggo papan dienggo nggar-nggarati nyawang pemandangan, iso dienggo apa kae panek foto raine dhewe apa ngilo. Wah. Selfie. Waduh, Bapak barang ngerti selfie. Gleleng tenan Semar iki. Ae saploke nyekel HP aku ya ngerti selfie. Kuwi dadi papan wisata. Iki Padusunan Pringapus kene arep tak bangun meneh, Pak. Bangun seranane. Seranane arep tak bangun ya lahir ya batin. Ya lahir kuwi wewangunan sing kasat mripat, batin kuwi wewangunan sing apa jenenge kuwi? Pembangunan batin kuwi pembangunan morale para kawula. Niatku pancen ngono. Aja ndok anggap Bagong iki isane mung sembrono, aja mbok anggap Bagong iki isane mung kurang ajar. Ora. Aku nek nata kawula sak padusunan ya lahir batin. Merga kuwi kewajibanku. Wah. Ora nyono. Lah kok dadi kowe malah pinter beda karo kakang-kakangmu. Kakangmu ku ya dadi pengareping padusunan ning kok dusune saya reget. Saya sak karepe dhewe. Tergantung SDM, Pak. Gareng karo Petro ya SDM rendah. Nek Bagong ki SDM-e nun sewu arep mung kaya ngene, ning iki uteke utek insinyur, Pak. Mula ora aneh nek aku ki duwe ide-ide yang cemerlang sing iso memajukan padusunan. Syukur. Ngene ya, Pak. Aku tak matur. Ya. Matur gage. Kowe kandha karo aku mengko nek aku nek iso tak bantu karo kowe, dene ora iso wong tuwa ki ya isane ming bantu donga. Waduh. Nek ming bantu donga kene ombyokan, Pak. Kawulaku kabeh do ndonga kabeh. Aku iki ndonga ora tau kabul. Ndongake aku ndongake gareng ndongake Petro iya. Ken mbiyen rekoso terus ora tau ana kepenake. Aja sembrono. Dongane bapak kuwi mandi. Nah, baleni omong aku ngarep mau, Pak. Nek wewangunan lair ki gampang. Anggere para kawula padusunan ki padha sayek manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Sing jeneng bangun apa-apa ki barang sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang. Kuwi nek kabeh disengkuyung dening para kawula. Lah syukur dene apa sing tak jangka kuwi iso kasembadan. Iya.
Dalan-dalan ning omahku ning pedusunanku ya kabeh tak cor. Ora kok nyuwun pambiyantuning para Pandhawa sing dadi juragane awake dhewe ning kabeh swadaya. Kawula urunan sing mampu urunan semene ya semene, sing luwih akeh ya ditampa. Mengko digarap bareng-bareng kuwi pembangunan lahir ketoke wis mlaku kanthi rancak. Syukur Bagong. Aku kok dadi kleru biji karo awakmu ya. Mula aku wegah tekan pring apus kene merga pendak-pendak aku kuwi gumono ning pikiraku Bagong kok dadi pangareping para kawula. Kawulane mesti pating slebar ora karu-karuan, dusune ya mesti ora temata. Ning bareng aku mlebu kene, anak telu sing iso disawang nggone minangka dadi pangareping pedusunan kok ming kowe Bagong. Matur sembah nuwun, Pak. Kabeh iki ya merga saka nggone nggonku ora kok pikir aku dhewe ning disengkuyung tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Iya, bener. Sateruse. Nah, sing arep tak dandani iki batine para kawula, Pak. Batine piye para kawula? Karang sing jeneng dusun ki ya kadangkala ora kok wong pribumi tok sing sok teka utawa sing manggon. Heeh. Ning pancen kadangkala nuwun sewu. Ya ana pendatang tegese wong saka liyan daerah sing mlebu ning padusunanku. Kadangkala wong-wong kuwi mau sosok nuwun sewu, ana sing nggawa pengaruh apik, ana sing nggawa pengaruh elek. Iya. Ha, iki kacarita dusunku ki pancen ya saperangan wis rukun wis apik ning suwe merga ana pengaruh sing elek saka njaba kuwi saiki rada renggang saiki rada ora prayoga Pak. Mula aku duwe niat mbalekke kerukunaning wargaku ana ing dusun Pringapus. Mula aku duwe niat kepengin bangun desa Pringapus ya dusun Pringapus kene Pak. Lah kok kowe kaya meri karo aku. Pendak-pendak Semar mbangun Karangkadempel kok saiki Bagong mbangun desa Pringapus. Sing dadi lakon ya ora mung kowe tok, Pak. Aku ya iso dadi lakon. Tergantung permintaan. Nah, penjalukane kaya ngene iki piye carane supaya iso ngaturake mula aku pengen bangun batine para kawula supaya tetep ruket karo padusunan sing dilenggahi. Merga nek wis lenggah nang padusunan Pringapus ki Pringapus dadi bumi wutah getih, dadi bumi sing wajib didepani, sing wajib dibelani. Ha ta Mir? Lah kok Mir meneh? Ha ta Pak? Terus mula aku pengen supaya dusun iki iso reja. Aku terus nalika semana nglakoni tapa. Wih, kowe tapa? Semedi, Pak. Nang endi? Ya nang omah. Ora lunga nang ndi-ndi, ning aku nglakoni ora turu sewengi nutuk tekan biar gagat bangun esuk nyarengi adan subuh. Kowe entuk sasmita apa to, Le? Sasmita sing tak tampa nalika semana gawang-gawang capet-capet tak rungokke saka jrono omah ki ning jaba ki kaya kumrusak angin gedhe terus mbarengi eneng swara. Weh. Suarane piye? Tengah wengi jam 12:30 lho, Pak. Suarane lamat-lamat tak rungokke suarane kaya kuwi kirek. Udu sasmita to? Udu. Bar kuwi Mil. Bar kuwi eneng sasmita swara. Kaya wong nyuwara nganggo sound system. Gumontang ana ing tawang. Tak rungokke dusunku iki sarja. Lemah ripah gemah. Gemah. Udu lemah, udu. Gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja nek kudu disarati kudu ditumbali. Tumbale apa? Apa to kae lali aku. Ora tak catet soare, Pak. Dieling-eling. Kuwi mergo nek nganti sasmita tenan, nek ora tok lakoni ora apik kedadiane. Ning nek kowe kelingan kuwi sasmita tenan,
ucapno mengko nek bapakmu iso budidaya tak budidayake. Dieling-eling Gong. Waduh ayo wis lali. Dek kapan to? Malam Jumat kliwon wingi. Oh, malam Jumat kliwon wingi. Heeh. Aku jan nglakoni tenan. Wit sore ora madang aku rek. Arep maghrib kae aku ora madang, ora ngombe. Oh, ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mie goreng. Ayo kuwi sore ora madang jam 2:30 gawe mie. Njulis prihatin ki ya apa aku tak takon. Prihatin kok gawe mie. Sene nyatane ya entuk Sasmita kok. Ha iya Sasmitane apa eling-elingen. Ngono nek bapak iso bantu barang rak prayoga to, Gong. Suarane seru tur gedhe lho, Tru. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti. Kok takon aku. Ngene yo ngilahing. Wah, nganggo ngilahing ki dewa. Sajake bareng karo angin kok Bathara Bayu ya? Ora. Udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to, ning ketoke udu. Gong, nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjangkamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal. Tumbal apa le? Kewan apa piye? Udu. Apa ki jenenge? Buah-buahan to, Tru. Tumbal kok buah-buahan. Heeh, wong cebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pit aku, Pak. Golek nang pasar buah ki ora ana blas. Plem pertangga jiwa jambu diponirmala ki ora ana. Nganti aku ngomong karo bakule, nek wonten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak ki rawuh mrene tak suwuni prisa. Jambu diponirmala plem pertangga jiwa kuwi asline eneng apa ora? Tukule nendi nek ana omong aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing dipelem, nek ora entuk tak colonge. Nek syarat ki aja dicolong Gong ora mandi ora, ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi Sasmita sing tok tampa kaya ngono? Eneng ora ya, Pak? Ana. Ana. Nendi kuwi? Kuwi ora gumlarane ing jagat. Lho. Ora gumlarane ing jagat? Ora. Ning kuwi tukule mapan ana ing kayangan. Kayangan endi? Suralaya. Waduh. Gale opek piye, Pak? Mongko tekan kono wae radong aku. Mongko dadak munggah gunung dhuwur banget jare. Iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi dhaharaning para dewa. Dewa iki ora mangan sega, ora mangan beras. Ning pangane wujude jambu diponirmala pelem pertangga jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane njaluk kuwi, Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Ya nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye lek arep njaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Ya nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun pringapus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku wirang no. Isen aku pengareping para kawula wis dipasrahi, iki wis mathuk, wis sarujuk. Wong sak padukuhan masrahke karo aku, kok nganti ora kelakon gayo. Pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Ayo isen aku mir. Mir meneh, Pak. Piye wis gayangno? Ha saiki ngene. Aku tak takon karo kowe. Jare kowe iki dewa, Pak. Hah? Pak, jare kowe iki dewa. Biyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Mbok kowe sing munggah nang kayangan. Bantu karo anakmu Bagong. Terus kowe nembung karo Bathara Guru. Ora tepung karo Bathara Guru. Ombyaking kawula pringapus ki do ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimat sing bisa jengat ngucap. Ngawur. Jimat sing iso ngucap. Ha. Ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi. Ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi. Ora usah sok ngapusi kowe. Nek pancen kowe dewa, kowe munggah ning kayangan. Nek kowe ora iso munggah ning kayangan, ora iso mituruti penjaluke anak,
Gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanta? Ismaya. Ismaya. Wis ora ana gunane percuma. Terus dewa-dewa apa kowe? Aja nyengeni karo bapak. Aku ning kayangan iki mbiyen wis suwe. Ning ora wis tau. Wis. Saiki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere critane piye? Bagong malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno. Mengko nek kowe gelem crita, tak nei korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, heeh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tak nei isolasi, solusi. Wis wis. Kowe tak omongi ya, Bagong. Gareng Petruk. Sedelo aku tak crita men adimu ki lega. Ha ya nek ora ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono. Aku anggere mataku abang siji ngamuk, loro ngelih, Pak. Lho. Guys, cerita? Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Berarti kowe anak dewa. Anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih? Ya isih. Wah lah. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu eyangmu ndak malah ngisru-ngisru ya eyangmu. Pokoke kowe tak critani, aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungsa, ning wujud endhog. Lho. Endhog? Katutan telek ora, Pak? Kok takonane kok. Biasane kan ana templekane sithik-sithik ketok reget-reget kae. Ora, kuwi resik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makku gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejamaya. Terus putihane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng? Ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara Guru kae. Mula tuwa dhewe Tejamaya, nomor 2 Ismaya, nomor 3 Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing serikan aten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi serikan aten karo aku, karo Kakang Tejamaya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejamaya. Aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejamaya padha regejegan, padha gelut. Ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapakku, ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama. Menika Kakang Tejamaya kaliyan Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepengin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakmu nesu. Modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejamaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya, Tejamaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan wong tuwa isih meger-meger warisane tok alap sak kepenakmu dhewe. Tejamaya, Ismaya nek kowe iso muntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejamaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Kapleh-kapleh ngono kae. Mergane ra iso nguntal gunung, ra iso. Lah kok kowe ora cangkeme ra suwek? Cangkemmu kuwi ora. Tutuk. Karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke. Mergo aku nganggo igo. Igo gunung pagering jagat sewetan tak serot. Ora tak pangan ing tak serot. Kolu ora. Ming sawetara ing mlebu ning wadukku mula aku mbentoyong wetenge kaya ngene iki isine rompalaning gunung pagering jagat sisih wetan. Rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu gedhe Tejamaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh.
Berarti kowe iki anak Sang Hyang Tunggal. Berarti kowe mau ngenekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Manik Moyo. Manik Moyo iki apa? Bathara Guru. Weh. Muridé pira muridé? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lengganing kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Saiki ngene Mir. Mir menano, Pak. Nek pancen kowe kakangne Bathara Guru, kowe mau ngomong. Nek jambu diponirmala plem pertangga jiwa kuwi nggone nang kayangan. Berarti sing duwe panguwasa rak Bathara Guru. Iya. Kowe mongko kakangne. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Bathara Guru ki dewa. Dewane rak levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe rak kakangne to. Adi ro kakang mesti manut. Wis, Pak. Matek aji pameling. Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak meng ngrawuhke cok. Engko sing ngomongi matur aku. Iya. Nek Bathara Guru ra gelem jotosane. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewane rak sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ra ngandhake Sang Hyang Tunggal, kowe mestine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ki ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo penguripaku, Pak. Waduh, malah cilaka iki, Truk. Dadi masalah malah niku, Pak. Ya piye meneh bapak kudu nyanggupi. Dadi karepmu ngono. Ning nek aku ming sak derma ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Nek Bathara Guru meneke pelem pertangga jiwa jambu dipun ora masalah. Ora sida njaluk pelem, mata golekke buagor tak colongi kabeh. Ki malah nekat ora. Wis, Pak. Iya, nek karepmu ngono, coba bapakmu tak matek aji pameling. Nah, matek aji ula weling. Pameling ula weling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Iya, tak cobane ya Bagong. Dicoba ning dituku lho, Pak. Ora mung dicoba-coba lecek engko. Iya. Omongane ting blas ora karo-karan. Wis gawe, tak tunggu kene, Mir. Ngono nyoto barang. Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Ismaya ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ing papan mrigi Kakang Semar Guru Padararja sapraptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring sambikala Kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Manik Maya. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Iki apa, Pak? Iya. Ayo iki Bathara Guru. Kok ora nggo buku? Bathara Guru dewa goblok ora. Ngaturna bekti. Bathara Guru kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Engko gawe ganti jenenge. Iki muni ulun ki. Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonyo modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora, ulune aku, gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi Bu Kulun. Kok ulun ki aku barang berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong ki cah ora paham. Pangestunipun Bu Kulun kula tampi bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat nggon ulun prapta ning
dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kyai Ismaya. Nun inggih Pukulun. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya nala garing ulun tampa. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana nala garing Petruk. Nun inggih sangat anggen kawula. Nun inggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Pukulun. Kakang Semar, piye? Wonten menapa dene jeng andika Kakang nimbali dhateng Kang Rayi? Menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya? Sing gedhe atimu ya Guru. Aku njaluk ngapura. Anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotahe anakku Bagong. Ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene. Wondene wigatine apa Bagong ben matur dhewe. Mengko aku ndak kleru. Wis tole matura. Pukulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene, ndang cekat-ceket aturna apa wigatine. Bagong, dalem Pukulun. Ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong atuwa kita ngrawuhake panjenengan ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih Pukulun. Ya Bagong ulun tampa. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika estunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Pukulun prisa piyambak to. Kula menika dados pangareping para kawula sak padusunan Pringapus mriki papan panggenan kula. Andilala kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja mulya ayom tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi ya lahir ya batin waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbali apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula, tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal, pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala. Ngendikane Bapak Pukulun sing nandur. Ulun ora nandur nang wis tukul dhewe. Oh liar. Iya. Tumbuhan liar. Ngendikanipun menika dados daharanipun para dewa. Iya Bagong dadi daraning para dewa mula dewa ora ndahar sakliyaning pelon pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala kuwi wis dadi panguripaning para dewa wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luput ing pati Bagong. Wo lah nek ngoten nyata. Iya. Lah gandeng sampun nyata mila kula nyuwun dhateng paduka Pukulun kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika jambu dipa nirmala kalih pertangga jiwa setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki upami disade reginipun pinten kula nderek nek mboten disade namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuhe nginu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Wondene Pukulun boten maringaken. Ayo nyuwun pangapunten. Sampeyan ngerti dhewe watake Bagong. Bagong nek ora kelakon sedyane aja kok menungsa lumrah. Dewa wae kula ora wedi. Arep tangan sampeyan papat. Nek upama gelut sampeyan mesti urek. Iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho Pulun karena ngomongane anake Semar Siragil niku kaya ngeten iki sak penake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan kula aturi menggalih. Maringke pertangga jiwa menapa jambu dipa nirmala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Tru. Mbok ya wis ben jenengane Bagong ki nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir. Engko nek kedadian rak ming njur sambat karo bapak. Bagong ki rak ming kaya ngono kuwi. Ngaten mawon lantri paring dawuh. Bong pilahing. Kok malah janturan? Ora janturan ki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun?
yen kita nyuwun pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala Bagong gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya mula ulun tentu maringake. Asli? Iya tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengen lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, Nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu. Ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manik Maya. Ya Bathara Guru. Nanging ana siji titah ingkang ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiyarsake dening wong akeh. Sinten mbok ulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangandika apa ulun? Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem. Ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke Bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kalian Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing barep ki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kaliyan pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani merga dijaluki karo Bagong. Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pelemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kula paringaken dhateng Bagong. Mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken. Nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manik Maya. Kakang Semar kowe kok ucul klambi iki ngapa? Kok ming katokan training. Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok matratap atiku. Kakang Semar, syarate Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek ming jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak. Kowe bapak kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pelemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aja kuwatir, ora ming siji tak bedol sakwite. Bathara Guru, lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek ning terminal we dundang den. Karo kere ya, Pak. Aku dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah
kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku kudu madi saka kuninge ndok. Ngono. Putihane bapak, kulite Siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macem apa kowe nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng kowe. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku mengelekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat. Nek tinju terus sarunge papat nopo piye? Aku ora wedi aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembungke bareng. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe manik maya, teja mayane Togok. Arep sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training padake ra wani. Iki siap nek ben kok gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Watanawa. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Watanawa. Wah, ndeng Tridasa Watanawa. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi kok njajal marep tak pamerke karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuhe ora mung karo menungsa, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng-eleng. Ku cerewet ngopo bali ngono. Ngopo to kok nundung aku terus ngopo? Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan ta aku wis urip ning alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku aes kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Aku urung tau mangan siji wae urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Gong kowe pikir wis kowe meneng iki wis kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Lah, kuwi gene kok. Wis saiki muni. Wis saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun Pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing Pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salah apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni ana Bagong. Nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke massa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki.
Arep piye? Arep nglebur pring apos ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng. Kenteng apa Pak Kondene, Pak? Ha wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar. Heeh. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wela dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo sampeyan metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang? Mangkel kok. Ah nek ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kuli nguja mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan bathine digelar, digulung. Enjuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngandhake kekuatan Kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ana saiki sing dienggo kekuatan ki ming otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman. Arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Saomongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngarwara. Kon mlaku kowe ora gelem ming tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggono apa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Heeh. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah. Kon topo saka ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh. Jajal kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Pemene Bathara Guru. Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Heeh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak, ngunjuk. Udut. Ya ya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning kae. Lagu nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawakke. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora usah melu-melu, tanganmu tekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresna ora karo aku. Nek kowe tresna karo aku ya ngewangi aku. Nek ora tresna ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pelirik. Wis ana Pak, ngunjuk udang. Iya. Halo, nek njaba? Ya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bobok? Ora. Kok jejeri? Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo silakan. Ora.
Aku nang ngarep TV. Weh, Ana apa, Pak? Eno. Iki kotakan iki apa iki? Oh, uduh kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Rek ngarep perang ora? Ora. Ngaso. Ya. Wah, dipenakke aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cethu. Guandem watu sirahmu mudar kowe. Dar. Iya. Ora rebutan. Heeh. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Rek ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saknane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokahi le mamah engko ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu e, Gong. Mamah kerep kok njur. Lha ora dadi jenang. Nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk pernah ora, Truk? Ora. Kowe lha denak iki do tegel karo aku tenan to iki. Aku ora di masalah karo Bathara Guru, aku wedi nek karo Dewa. Ana ngasuk kono. Heeh. Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku kok, Gong. Oh wis. Ya syukur nek. Wo, mburi omahmu sarean ya, Gong. Ha iya. Turu aku kono. Guandem watu. Mburi omah sarean kok nuku. Mah, Wonten dawuh. Waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. jenenge Gimah. Oh, Kae bapak diladeni, Mas karo wong loro diladeni ya. nggih. Aku arep ngono nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boki sampun dipun sebak sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya wae. Dumeh akeh wong. Aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten-botenipun kula tresna kalih Kang Mas Bagong. Pujak-pujana wae unggul juritku. Nggih, katos-atos. Lho ya, Nggih. nggon cangkem kok nggon nirung. Kisbe kok nggon nirung. Katos-atos, Mas. Kowe minggir sik. Nggih, ngestaken dawuh. Ku ndak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salahe. Engko nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong salwaksul sampean ngoten niku. Wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip sing dinteni apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana nek wis titi wancine arep nang ndi meneh. Nggih. Wis meng ngono kuwi hitungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambahana nganti ngentekke dit pirang-pirang nek wancine sowan-sowan. Nggih. Wis kono? Nggih, Mas. Wis tak kedhawuh. Mas, Apa? jabat tangan sing terakhir, Mas. Oh berarti kowe muja-mujake aku mati. Mboten mbok menawa. Kok niku kalih sampeyan niku ngabekti. Usrotamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok. Nggih. Wis ya. Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh karang ya jeneng kewajiban nek ora ngene masyarakat aku ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos. Ya. Ya wis. Wis kana gerono. Nggih. Hei. Wonten apa? Kok kayane aku ora lila. Mboten lila pripun? Nek aku mati mesti kuwi kok keke uang mesti, Mbak. Makane dikeke tak sunsik kana. Wis turahanku. Nggih. Ngatos-atos.
Ya misimu ya, Mas. Inggih ngatos-atos. Bathara Guru. Ayo. Rupa wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangka. Wonten menapa, Dik? Dene Padukadi Pramesti Bathara Guru teka ngawe sangganing para wadya bala Durandara. Ingkang raka ing sidhe pangdalu-dalu pun Narada cemadhong dawuh. Ibu kula cemadhong dawuh. Rama pukulun kula cemadhong dawuh. Rama pukulun kula cemadhong dawuh. Rama pukulun kula cemadhong dawuh ingkang putra pun Yama Dipati. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika putra punapi? Dinten sak mangke badhe ketekan sedyanipun ingkang rayipun Manikmaya. Leripun menapa Paduka paring dawuh ingkang mekaten? Kakang Narada punapi, Dik? Kula menika rumaos kagul. Kula menika rumangsa getun. Dening atasipun kula menika dados nalindranipun para dewa. Sedaya titah samya sumuyut nungkul dhateng pangripun Manikmaya. Sedaya titah samya nyembah dhateng pun Bathara Guru. Namung emanipun wonten setunggaling titah ingkang wantun malang kadhak. Mboten purun nyembah tuwin, mboten purun tata krama kaliyan dewaning para dewa. Sinten titah ingkang wantun kiranging tata krami mboten purun nyembah dhateng Padukadi Pramesti Bathara Guru? Mboten sanes kejawi namung Kakang Ismaya, inggih Kakang Semar. Mila dinten sak mangke panjangka kula badhe kasembadan, mboten wonten titah ingkang badhe wantun kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Nadyan Kakang Semar kula kinten sak mangke badhe sumuyut nungkul dhateng pangripun inggih menika pun Jagat Giri Pratingkah ingkang rayi. Ketitik sak mangke wonten srana anggen kula badhe damel srana Kakang Ismaya nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Latala perkencong warudaya. Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe kula nuwun sewu lho, Dik. Panjenengan menika leres dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalendraning para dewa. Namung nuwun sewu. Ingkang langkung sepuh lan Padukadi Pramesti Bathara Guru menika ugi wonten inggih menika setunggal Kakang Semar angka kalih Kakang Tejamaya. Lare utawi titah kalih menika dipun wenangaken boten ngaturaken sembah lan Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging kula kedahipun nenget kula menika nalindranipun para dewa. Nuwun sewu. Nadan panjenengan menika nalindraning para dewa, nanging panjenengan menika menawi dipun petang babakan yuswa langkung taruna tinimbang Kakang Ismaya. Nanging tetep derajatipun nginggil kula tinimbanganing Kakang Semar. Kakang Semar menika namung derajate ngaceplik, menika namung batur, menika namung titah. Menika namung Panakawan teka mboten ngaturaken sembah kelawan ingkang rayi. Tur langkung-langkung Kakang Narada kula menika kagul kogelan manah kula kalian Kakang Semar. Dipun sababaken Kakang Ismaya menika ingkang tansah bebujuk dhateng kathahing titah supados mboten nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya nanging nyembah dhateng panguwasaning Gusti Mahanasa. Kula kinten menika tumrap kula klentu. Mangrimin sampun ngantos kesesa. Klentunipun wonten pundi? Jalaran ingkang dados nalindranipun para dewa menika kula. Inggih, namung nuwun sewu, panjenengan menika ugi titahing Gusti Karya Jagat. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng kewawaken babakan derajat pangkat lho, Di. Rumaos panjenengan menika dados nalindranipun para dewa, tumunten para titah kedah nyembah lan panjenengan. Boten. Panjenengan menika dipun paringi pakaryan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utawi Sang Jagat Tunggal. Menika supados niti preksa dhateng mobah musi ing titah. Sampun ngantos panjenengan menika dados dewaning para dewa tumuli sedaya titah nyembah dhateng panjenengan. Boten menika lepat. Kakang Narada, punapi? Mugi dados ing kawuringan dinten sak mangke Bagong nyuwun pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Badhe kula paringi wonten syaratipun. Syaratipun menapa? Syaratipun Kakang Semar kedah nyembah kalian Manikmaya. Tumunten lajeng kedadosanipun kula dipun wangsuli dening pun Bagong, malah Bagong sajaipun boten narimakaken menawi tiyang sewipun kedah nyembah kalian pun Manikmaya ingkang rayi Kakang Narada. Bener Bagong menika. Menika bener Bagong. Mergi menapa? Bagong menika anakipun Semar. Nek wong tuane dicecamah, menika sinten ingkang mentala? Mboten badhe mentala, Di. Kula nuwun sewu lho. Kula namung leresaken, kula mboten badhe mambenge parang paduka, ning kula namung leresaken cak-cakaning sejatosipun. Sedaya ingkang kumelip, ingkang rumangkang gedulungan kulit daging,
sedaya kedulungan nyawa menika titahing Gusti Kang Maha Karya Loka, Gusti ing Maha Nasa, Gusti ing Maha Tunggal. Dados ing dipun sembah menika namung Gusti ing Maha Tunggal. Menawi dewa menika namung utusanipun Gusti supados mratitisake dhateng ngobah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados dewaning para dewa kok kabeh titah kok nyembah panjenengan menika mboten saged. Menika lepat. Kakang Trada, punawi? Nah ingaten Kakang Trada mboten sarujuk tuwin mboten mathuk kaliyan pamanggih kula. Nuwun sewu lho. Menawi bab setunggal menika kula mboten cocok, kula mboten rumajang lan kula mboten condong. Sabab menawi mangke ngantos Bagong menika wonten kaliyan para Jawata, menika mangke dados jalaran Jawata kewirangan Dudi. Malah kula nglempakaken anak-anak kula para dewa menika supados ambesmi papan pernahipun Bagong. Dados pundi? Supados ambesmi papan pernahipun Bagong utawi bali wismanipun Bagong sak kawulanipun badhe kula besmi. Amarga Bagong sampun wani kaliyan panguwaosipun Jatimurti inggih rayipun Manikmaya. Lah. Oh, lah ngoten to? Inggih, Kakang Trada. Lah nggih sampun ngatur sumangga. Namung kula nuwun sewu kula ngaturaken tunggak waru godhong dadap tegesipun. Kula mboten melu-melu mboten melu nggarap. Nek ana bobol boroten lakon, nek wonten sandung kesrimpet ing laku kula mboten garap perkawis menika monggo kula semanggaken Adi Prabu Bathara Guru. Lho, Kakang Trada menika pujangganing kayangan. Leres kula menika kamituaning kayangan kula menika Nalindra. Panjenengan nalindranipun. Menawi Nalindra menika nggadahi gegayuhan pujangga kedah rumajang, pujangga kedah nyengkuyung. Sing kandha sapa? Nek pakartine menika apik kula rumajang ning nuwun sewu pakarti panjenengan menika mboten sae. Panjenengan menika ngobah-obah kanthi treming jagat, luwih-luwih jagat papaning Bagong. Panjenengan obah-obah kanthi dawuh kaliyan putra-putra panjenengan para Jawata supados ambesmi dhateng bali wismanipun Bagong. Napa menika apik? Napa menika sae? Panjenengan menika dewa lho, Di. Sak tindak tanduking Jawata menika saged kinarya patuladan, saged sinudarsana dening para titah. Lah nek pangartine dewa kaya ngono ki terus pangartine titah kados menapa kula panjenengan mriksa? Samenika ngaten kemawon. Kakang Trada cetha mboten sarujuk, cetha mboten mathuk. Blaka suta mboten sarujuk, mboten mathuk. Menawi ngaten sampun ngantos ngregon-regoni tandang grayangipun Jatimurti. Kepareng paduka. Menawi mboten sarujuk tuwin mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Mbok bali mboten napa-napa kembane kene ngopo. Nyarian kula wonten timbalan Surawati wonten timbalan Brama Budawaka wonten timbalan Pukulun Yama Dipati wonten Dawuh Kerit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barok aja wedi kangelan papan dununge Bagong karan padukuhan pringapus gawenan Karangabang yen pancen Kakang Ismaya ora kersa nyembah kelawan panjenengan ulun luwih-luwih Bagong duwe keluputan wani lan diwaning para dewa. Ora ana paukuman ingkang pantes kanggo Bagong kejaba mung ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Prasta Dapaduka Rama Pulun maringipun bidalipun para wadyabala Durandara benjang menapa. Ora ketang sambunga balacara lintang mangkata dina iki. Non ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan Indra, Brama lan Yama Dipati. Tenan Pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petruk ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya.
Nggo ngopo aku urip esuk 2000, awan 2000, bengi 2000. Sedina paling ora 15 e. Nek nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak ki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tonganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tataane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu? Ora ikhlas sebab apa? Kowe adhiku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali ya kono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nahi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok dewane tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora usah nesu wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae? Rasa do mundur. Ate Reng? Ha iya. Petro ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Guru Reng wis sing kleper ka lho. Dewa ki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Amedi engko tekan kene dintani kene wae. Heeh. Adepane Reng. Wah. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelarira wang-wang. Oh. Sapa iki, Tru? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok, Tru? Ha iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong Waspadakna, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film ki? Kae Dono Kasina Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Wah, edan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Kowe disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ya rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe, aku kuwalat po. Apa, Ndra? Lho. Aduh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu kowe.
Aku ya deg-degan reng suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to. Wedi. Cireh. Minggat kana. Wah, tandangane dhewe cakok nyelek kutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah, kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara peleme kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki, aku anak model piye, Ndro? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arepa bapakku ki wong kere gedibal, wong melarat. Ning kae Sanghyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndro. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas, ngetok jenggotmu kowe. Aduh, aja. Kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabangi ombong ae ta, Mas. Anduk kowe tekan kene arep ngemaksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem pertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ora mung ngigo pertikile bapakmu to, Ndro. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune Kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Wong iki anake lek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku Kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wih lah dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Barang ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh-aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngati-ati lho, Tru. Ya. Woyo. Motare. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa glecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya, Nyuk. Apa ro? Cangkeme ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Aku ora weruh. Maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya. Susuhe. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Iki percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Semak dewane ampuh. Heeh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Tak gunyer mari lho. Ya. Rasa semelang. Aku anggere muni menjoto sithik ngono, tak gunyer mesti kimpes kok, Tru. Oh. Wis kulino aku. Apa?
Anggere ana sing njaluk tulung lho nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem nggo napa? Ah tak arah ndas. Masuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Ha. Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Oh, aku duwe tak buang kok. Lah mergane Kayane kena ning kurang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok crita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi le disembah sik. Ngule ngantem aja nggon sirah aja nggon dada, ning dada medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Nyembah sik. Nyembah sik. Ngantem kene. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Wajake. Mati ora iso, ora kena. Ayo, entekno tenagamu. Iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Gong, ingat, oke. Modar! Wah, sukses, sukses. Ayo. Mati aku lho. Kakang Bathara Indra kena apa? Wedian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya ngepo. Waduh. Mbaya diwenehi apa to apa minyak apa? Menumek apa piye? Waduh, tenan. Kae gek menungso apa ta ya? Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jan ngati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah, mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparat ora minggat sing arep aku. Kelakon lho, sapa kae wayangan dhewe? Tiban genine Bathara Brama ora gladran aja tunggang apa.